teman-teman merasa channel ini bermanfaat, silahkan tekan subscribe dan share agar channel ini dapat memberikan manfaat ke banyak orang. Apa batalno sihir wong kena donga elek piye bisa kena sinar merah termasuk mangkele wong supaya iso buyar zaman waras soalnya mangkel iso mlebu sel-sel darah iso ndadekno darah hidup dadi kanker dadi apa sak piturute. Carane Yuktapu den tulis iki gelek kene praktekno ya biyen iki. Aku zamane tahun sekitar bangsa tahun 77 tak praktekno. Bolak-balik gawe. Iki cos pleng temenan iki. Dititene Jawa gak iso iki. Wis gak usah dimaknani ya engko Qur'ane. Yuktapu den tulis ala sab ibaidoten ing antase 7 pira-pira nduk. Maslufatin kang den godhog. Sama ndelok ndok 7 nek iso ndok sing gek tah metu ndok zaman saiki ndok apa sak tepake pokok ndok jumlahe 7 ndok mau sampean godhog watut amlan den pakakno apa sab ubaidoten lil masyhur kedua kang kena santet nek wono kena santet sampean kongon mangan ndok 7 iki yubtilu mongko bakal rusak apa sihru santet masuk waras sak nalika termasuk walil marbut wong sing dicancang ndakare wae ketika ngeten masuk gak iso gerak yen halu bakal udar apa marbut apa ribatu cancangane marbut iki dongane tolake kanggo santet sing paling mandi sihir sing paling mandi carane iki sampean ndelok ndok 7 sampean godhog mariku sampean tulisi donga iki apa siji tuk badu dan tulis tuk tabu to atau tak tubuh kena nulis apa sira alal baidotil ing atase ndok al ula kang kawitan ndok pertama ditulis saharu ayunan nas terusno sampai ila azim saharu ayunan nas sampai toko azim gak dawa kok siji. Nomor loro apa kok nomor loro sak terusé jare nomor siji ani fawaqa al haqqu terusno sampai ilaya malun itu nomor siji saharu ayunan nasi sampai azim fawaqa al haqqu sampai teko yak malun wa alasan dok kedua sama tulisi majik tumbi sihir terus no sampai ilal mufsidin sampai lafal mufsidin loro nomor telu wa alasane ndok ketiga awalam yarul ladzina kafaru terus no sampai ila fafatakna huma telu ndok nomor 4 wa ala robiat sama tulisi wala yuflihus sahiru haisu ata wayan surakallah nasron aziza nulungi Allah ing sira kelan pitulung kang mulya 4 nomor 5 wa al khamis ndok nomor 5 fa fatahna abba basama terus no sampai ila uyuna sampai lafal uyuna wa al sajan ndok nomor 6 tulisi kataballahu la aghnibanna ana warusuli sampai terus ila aziz sampai lafal aziz terakhir wa ala ndok nomor 7 tulisi wa may yatawakkal 'alallah fa huwa hasbuh innallaha balighu amrih kegak usah anu wis ayat iki sama ndolek ndok 7 nek iso ndok sing gek tas metu kaya sing kena mundak engko tepak ndok sing elek pisan nah sampean godhog sampai mateng terus sampean tulisi pitung apa mau ayat iku mau wong gak dawa kok tulisane biasa bae tapi sing apik tulisane biasae nganggo dipedhot-pedhot langkung sempurna saharu sa ha ro wau niku langkung sae tulisan sambung gak apa-apa engko didongani sak karepe sing apa sing biasa sampean waca lha iku terus sampean kongkon sampean kei anu ya nomor 1 2 3 4 5
iku digodhog mau, carane ngono. Lah mangane sakjane iku ya sak karepe, gak usah karek ngenteni 7 dina dipangan 3 dina kenek, 2 dina kenek, 3 dina kenek. Nek 7 dina sing kari ngono wis. Tapi saiki ana alat kok gak apa-apa cek gak bosok. Bahkan sing paling sae ngono yaiku sadurunge mangan apa-apa dipangan sitok. Nomor 1, sesuk nomor 2, ben nomor 3, 4 nah, supaya cek gak rusak ndok godhokan kan gak rusak ta sampai suwe sesuk ndok mentah. Ya gak iso bosok kok ndok godhokan atos njero niku, tapi delen ngono kulkas gak apa-apa. Sampai hari ke-7 nek iso pas tangi turu sadurunge mangan apa-apa kongkon mangan siji. Nek 7 dibakakno kabeh tamu-tamu ta ya. Wong lara jane nanti sesel iki ayo untal kabeh. Coba iku carane nek ana santet kelas berat supaya santet cek melayu ilang ceritane iku carane nambane kaya ngono. Wis tugas.